Panjenipun Bapak Manto Dina Harjo Jinajar panjenipun Bapak Dwi Ratmanto. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sholatu wa salamu ala mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Kala nuwun kunjuk dumateng sanjaning para pepunden, pene sepuh, sesepuh, hati sepuh, dalasan kasepuhan ingkang sampun buntur ing pitutur buntas ing pawawas sada ing pitutur ingkang kula betosi katur dumateng panjenengan bapak-bapak pangbateng negari, satriyane negari ingkang nganggo wastuti pepoyan ing Taman saha ingkang dados pandam Pandhawa ing kalodasih ingkang kula betosi katur dumateng panjenengan para alim, para ulama, para kiai, para haji hajah dalasan santri ingkang rinten dalu sinanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka pantuning panembah dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang kula betosi katur dumateng sanjaning para tamu kakung miwah putri ingkang winanto ing pakromatan, katur dumateng pemuda dalasan pemudi ingkang dados generasi negari ingkang kula banggaaken. Ing mriki saderengipun kula nyuwun lumuntur ing agunging pangapunten dene andika sami lelenggahan nendheng sekeca andikan kawula semula atur wonten sami awit minangkani menapa ingkang dados atur dalasan pambutipun rayi kula Dwi Ratmanto sekalian ingkang kepareng matur wonten ngarsa andika sami. Namun kewala saderengipun kala matur menggah menapa ingkang dados atur dalasan pambutipun rayi kula Dwi Ratmanto sekalian Ibu langkung rumiyin monggo kita dherekaken sareng-sareng munjukaken raos puji dalasan syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat, hidayah serta inayahipun ingkang tumanduk dhumateng kula dalasan andika sami katiti saha kacetha ing sonten menika kula dalasan andika sami tasih dipun keparengaken makempal manunggal dalasan silaturahim wonten griyanipun rayi kula Dwi Ratmanto ing mriki kanthi manggih kaharjan sedayanipun. Boten kesupen sholawat wa salam kita unjukaken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo barokah dalasan sapakatipun benjang wonten ing zaman kiamat. Amin Allahumma amin. Dene menggah atur salajengipun anak kula Dwi Ratmanto sekalian ngaturaken sugeng rawuh panjenengan sami. Saya ngaturaken agunging panuwun dene andika sami sampun kersa nglonggarken kedal dalasan penggalih ingkang saperlu kangge ngrawuhi menggah menapa ingkang dados atur dalasan pamrupipun rayi kula Dwi Ratmanto ing dalu menika. Dene menggah napa wigatosipun ing dalu menika panjenengan sami kaaturan rawuh wonten griyanipun mriki. Dene kala kembang ngambali atur duke nguni rikala wulan ingkang sampun kapengker rayi kula Dwi Ratmanto nyemorepi kengestri mbobot piyambak ing gadah atur saha pangandikan mbok bilih istriku mangke babar mboten wonten bab alangan napa-napa badhe ndugekaken sanak sederek tangga tepalipun diajak mangan bareng ngoten menika pun
pramila kanthi menika ing dalu sonten menika anak kula Dewi Ratmanto sekalian Ibu ngluwari menapa ingkang dados pangunek-unekipun senadaripun menika minangka panjenengan sami semono kathahipun dadi saksi nggih dadi saksi dados sanak sederek tangga tapel sampun ngempam wonten mriki mangke dipun ajak mangan bareng ngoten nggih pramila awit saking menika paribasan boten wonten dewa ingkang mutangaken boten wonten jamu ingkang utang ingkang rawe-rawe saged rantas ingkang malang-malang saged jujur luar malam Selasa kliwon menika minangka panjenengan sami seksenipun ngoten nggih dene sak pengkeripun Rayi kula Dewi Ratmanto sekalian ngluwari danadaripun kantuna mangke kawijengan kesarasan ketentreman saha kabegjan mekaten menggah menapa ingkang aturaken mbok bilih anggen kula ngaturaken samudayanipun ranani penggalih panjenengan sami kawula mawantu-wantu nyuwun agung pangapunten. Tutur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Monggo. Niki Bapak Dewi Ratmanto dalasan bae ngudari iki kupat luar ingkang dereng dados menika. Dados niki jabane mayan mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora nyandal kupat luar nyandal kluwari sing dadi nadarku. Monggo. Mbak saking rombongan campursari mangke minangka pambuka nggih nyuwun gendhing tulak balak tulak sengkala nggih Panjenenganipun para bini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang dahat satu kinapekten mekaten inti nadar saking panjenenganipun keluarga agung Bapak Dewi Ratmanto kasariran panjenenganipun Bapak Manto Diharjo kasaksenan para tamu sedayanipun mugi-mugi selamat boten wonten alangan satunggal penapa. Panjenenganipun para bini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang dahat satu kinapekten acara salajengipun nggih menika pemotongan rambut mila panjenenganipun Ibu Dewi Ratmanto atau Ibu Nuryani Dewi Nuryani enggal-enggal tumuju wonten ing griya ngajeng putra ingkang dipun akikahi kala wau dipun kenalaken dumateng pangeranipun dipun kenalaken dumateng nabinipun dipun kenalaken dumateng sederekipun panjenenganipun para bini sepuh sesepuh haji sepuh kawula suwun jumeneng sauntawis hormat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika
ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika asyraqal badru aina وانتفى منه البدور مثل حسنك ما رأينا ضياء وادم السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت يسير وظالي أنت مصباح صدوري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخلقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ما رأى وجهك يا سعاد يا كريم الوالدين عوضك صالح المبارك وزنا يوم النشور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه Allahumma sholli alaik. Panjenipun para pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang dahsyat kinabekten purna menggah pemotongan rambut kalajengaken kang sholawat srokalan mugi-mugi putra kala wau estu ndadosna putra ingkang soleh lan solehah. Panjenipun para pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang dahsyat kinabekten acara salajengipun nggih menika acara sekores mila dumateng muda taruna kawula sumegaken sak cekapipun sinambi mirengaken campur sari Rinova saking Pengkol. Wekdal sapanjenengan kula aturaken nuwun.